Jenenge Marwada. Oh, jenenge Marwada. Itu lho, awas keteblokan lho. Iki sing lanang. Martanto jenenge. Halo guys. Jadi iki ceritaan lah. Iki dino Rebo. Iya lah. Ini musim hujan. Lagi nembe dandani gendeng. Yo lah. Yo. Iki ayo gur ngene iki kun nyawang ngene iki. Iki aku posisi nang dhuwur omah, lho. Yo. Jos. Ayo, iki lho, ayo didelok tukange. Nah, iki tukange. Ini mau dodol sama apa ya, Mas? Oh. Anu, iki kan wis grimis, Mas. Kudanan ora sampean. Awas ini. Nah, iki sing di omah digarap dhewe. Tapi Mas, pakai tangan. Nah, dadan iki guys. Tuh. Kowe ora Mas. Iki sing di omah dandani dhewe, wis aku nyawang ini kita. Bang Maido. Nah, desaku kok ngene lur. Kampungku dihubungi alas tuh. Gunung adem sejuk. Tuh, dihubungi alas. Ki wetengen ora omahe. Kuwi kandang sapi. Yo. Yang ngene iki. Omah yo, tengah alas enak adem. Enak nang desa sing niki. Grindo. Ayo, oke. Iki aku dikon udukno grindo lur. Iya. Iki grindo. Kurane nggo ngetok, nggo ngelut. Mesti cor sembarang dingah yo. Iki berhubung udan tak ringkesi yo. Si men rapi. Met. Tampakno Met. Tampakno iki lho. Grindo. Ditampakno iki lho. Nah, iki sing wedok. Jenenge Marwada. Oh. Jenenge Marwada. Itu lho, awas keteblokan lho. Nah. Iki sing lanang. Martanto jenenge. Yo. Nyimowan ceritane iki lho gendeng do rusuh. Aku teko nyaponi bayaran iki. Yo. Wis ngene iki sing di omah. Cidok, Bu. Bukan, Bu, cepet, Bu. Rokno. Hemi, dan murah. Yo, sampean tak medun sik. Ati mana ceplung ora iso ndang. Hah? Lho ya iki berhubung udan tak medun sik ya. Weru lho, tapi juwurune mbol. Aku tidak cipdok yo. Enggak ngawat-ngawat ngene lah, penting iso tekan ngisor. Anu aku di. Ada. Lho. Oh, kowe aneh-aneh ngene. Lho. Yo, di rumah. Yo. Oh. Ini bisa sini iki gotong royong. Ya ora. Atus. Aku ning isor. Bisa anjelok ya lur. Wis udan lho. Lho, sing duwe omah lho. Wis ndang. Iki lur, iki kan mesti dilutok mau ngawasi tok mang to.
Oh, kapan-kapan nek gendenge kanca-kanca sing ana sing bocor. Oh, iki lho jagone iki ya. Oke. Sampai ketemu mana neng vlog berikutnya. Assalamualaikum lur.